Ya nduk Kim ora. Arep nembang klasik apa sih, Kek? Yo. Ya ngadeg. Deh. Ngantuk urung nduk mau medun ngapa ya nduk ra? Pipis. Oh pipis. Nggih. Pipis. Mboten napa-napa wong pipis niku ampun nganti diempat. Oh jenenge sinden dalang niku juga manusia. Ngempat pipis iki ya neng anu ki ya lara kok, Gong. Apa ya? Ya saya jek rung omah kaya nggonku niki ya perlu ya dirawat. Oh ya. Ya. Ning pun lega nggih, Nduk. Pun ngantuk dereng. Gimana? Sampun nih. Oh, sampun. Anu bubuk kono Sampeyan arep nembang apa Cahayu? Engko nembang pisan pindho apa marep kondur ora apa-apa. Kula niki enten pilihane, enten sekawan. Apa? Enten glatik glinding. Heeh. Mijil ketoprak. Heeh. Setya tuhu. Heeh. Kelinci ucul. Wah. Wah. Pak Kangko kon milih ngono. Nggih. Wah, ya. Wah. Perbendarane ya oke lho, Gong. Heeh, perbendarane mulai banyak lagu-lagu. Apa nggih, Pun. Jajak kula tak nyuwun mijil ketoprak ya, Nduk. Kim. Nah, Kikim. Nah. Sinden Kikim saka Kediri. Nah, Kedirimu ngendi ta, Nduk? Omahmu, Nduk? Kediri ngendi? Gringging. Gringging. Oh, iya. Gringging. Ayo gringging no kok. Lah ya, cerak karo nganjuk. Ya. Wes. Iki engko saya muncul bintang-bintang saka Kediri. Ana Lintang Kairo, ana Niken Salindri. Lho. Ana Prigel. Lah ya, engko muncul meneh Nduk Kikim. Wah, sinden Kikim. Yo, Daca. Mijil ki yo angel, Gong. Angel. Yo. Nano. Ayo, Nduk ya. Depi yang Ya. Sing eling. Hop. Bagian kamera TikTok diarahke nggon sinden, Mas. Nah, ki sing mirsani ana TikTok sik 3000 punjul. Ngene ya, Truk. Heeh, ki Mbak Tia Murti sik lenggah, terus Mas Bimo Lampung iki tasih monitor. Lah ngegip ra mandek-mandek. Ya. No. Ya. Mas Guritno, nggih. Terus Nduk, Kim, nek gara-gara ki aja ngarep-arep enek sing kaya dhuwit lho ya. Nggih. Medhoke sing kaya dhuwit wis do turu. Nggih. Lah iya, mau wis entuk 1 juta punjul e. Nah iya,
Sinene dhewe kalah bayarane. Oh, sinene dhewe 350 ta, Tru. Amin. Iso ndang sugih kowe bayaranmu semono. Iya. No, yo, mangga. Mikir ya, Bang. Ya. Entekno, Nduk. Wis matur karo Pak Kangko urung sing ngajari sampean nyinden sapa no wis matur urung? Belum. Belum. Sinten sing ngajari nyinden sinten? Eyang Putri kalih Bapak. Oh, Yang Putri sinden kok nggih? Nggih. Wah, lah kuwi. Lah kuwi sing marai iso nyinden saka eyange, darahe saka eyange terus. Oh, ngono. Nggih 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 nggih. Dadi sampean yo enek garis keturunan Maranggono saka Eyang Putri nggih, Nduk nggih. Ngoten nggih, Nduk nggih. Nah, nggih. Terus disedot Eyang Putri. Elmune sing disedot. Elmune sing disedot, kepinterane sing disedot, iso Eyang Putri kentokan ilmu gen melok kowe elmune ngono. Ya. Ya Nduk ya? Nggih. Heeh. Dah. Nggih. Nah, saiki genti yang kedua segen rada anget ya suasanane. Oh, kelinci ucul ya, Nduk. Boten kados Gusti to. Kados Gusti sing piye? Oh, dua kali to karepmu. Nggih. Oh, alah nggih kados Gusti Benawa. Oh, alah pindho to. Nggih. Ya. Ah, pindho ra apa, cah cilik. Ya. Gimana ini? Kados Gusti. Biayi sepuh nek krungu mijil niki marem ya kok. Heeh, kok nek rabuk umur ya, Tru. Ha Nduk, entek Nduk, aja ganggu ae, Tru. Gusti
mulus lancar. Nah, luar biasa. Dek. Nduk. Kim ora? Napa? Sampeyan duwe ora sinden idolamu ngono duwe ora, Nduk? Sampeyan seneng karo salah satu sinden di Indonesia no sampeyan enek ora? Enten. Nek Pak Kangko kan idolane Mbah Sukron. Ya. Nek sampeyan idolane sapa idolane? Buduwi. Wah, Buduwi niki. Nggih. Saestu. Nggih. Wah, lah nggih. Sami nek ngoten kula nggih mengidolakan Buduwi. Kula nek mboten ngidolakan Buduwi nama kula rabi mboten mungkin. Pancen nggih Buduwi niku mempunyai ciri khas jaman sik sak kowe. Buduwi wis kondrange kliwat ukur. Dadi sinden cilik Blitar iki nek wis Buduwi Kurniawati wis ora nek tunggale, nggih ta? Nggih. Nah, sampean nonton rekaman tahun 97-an, kuwi mesti sindene Buduwi sik cilik ngono. Ya sak sampean kuwi. Gemoy enggak? Enggak gemoy. Heeh, seperti triplek. Ya, wis ngentek-ngenteki panggunge Pak Anom Surata, ngentek-ngenteki panggunge Pak Purba Asmara, Pak Mantep Sudarsono. Iku Buduwi Kurniawati kek cilik ning bareng wis gedhe tak rabi, kuwi kondange diselehne mung dadi ibu rumah tangga yang baik. Ya ngono kuwi, nggih. Luar biasa. Wis muga-muga iso kuncara jenengmu ya nduk tenan. Nggih, amin. Amin. Ah, sing kedua nduk. Belok barang Mas. Mas. Mas Freddy, elok barang Mas. Aku tak tanya dhisik ning pas Mas Freddy wi ndase kok enek bendol. Kuwi ketatap pintu bis. Nek mau pas mangkat iki ketatapan doang ngono dadi. Irahe mentol. Kaya gatekne lho kowe iki. Apa niki? Nggih. Ketatap niku wau dadi. Yo coba. Bawa kelinci ucul engko sak langgame, sak anune garapane gamelan Bali. Ayo. Yo coba. Oke bubuk ya ora apa-apa nduk. Sake aku yahmine wayahe turu e. Yo coba kaya apa? Ya. Aduh klin. Samono. Aduh kelintiku Ya. Neno. mangka iku dadi katres nanku ngalor ngidul Ngalor ngidul. ngalor ngidul tepung gelang mungke celek Saibo. saibo bunga rasa Aku jan. yen mulih bakal pondong Wah, ki sing monitor tasih kathah nduk Pak Joko Pilang Kenceng. nggih
Madiun tasih monitor lho iki sing ana TikTok wae weh jan. Tuk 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 tuk. Heeh. Lho, delok nduk, jek 4.200 lho sing delok sampean. Lho, Iku lho. live niku. Hah? Iku live. Iki live iki lho. 4.200 sing mirsani sampean Cian. Oh, nggih. Nggih ta? Nggih. Oh, nggih. Salam yang ada di TikTok. Wah, lek ngegip ramari-mari ora rampung-rampung iki lho. Nggih, Mas nuwun. Ya. Ya aturke wis pirsa garapane Pak Kangkon dereng. Sing kelinci ucul. Mboten ngertos. Gamelan Bali mengko ki diabani karo Buduwi nggih. Nggih. Ning nembange sama saja ning aransemennya yang diganti. Nggih. Gen dikancani ya, kancani anu karo Mbok De Retno Cungpe kae. Ayo Mbok De. Mluweh rok. Heeh, mlerak. Iya De, kancane ana nak wedok ki. Heeh, nggih. Wah, padha gemane truk ki, Truk. Ya, ya gemane. Aja ngono to Pak Danang sakne. Padha gemane. Kenalan porong, Nduk. Kim karo Mbak. Kula sampun kenal iki. Oh, wis kenal to? Alah. Siji Kimora, siji loro, sijine kimono. Mau bubuk dong. Kok kamu kok ngatain kekasihku sih? Siapa? Freddy kok mbok katain sih? Siapa yang ngatain, enggak ngatain? Ya apa yang ngatain? Aku nggak tega. Kalau kamu mau ngatain dia, hadapi dulu aku. Tuh apa? Ayo. Ayo, ya. Yo, kaya ngopo? Garap gamelan Bali, monggo, Cok. Garap Satria Laras dijiplak karo Dwija Laras. Yo.